Jalan yuk. Nun sewu Kang Mas. Ono paran. Saderengipun pakaryan pesona blandangan kawiwitan menika wonten upacara suci luar nagar. Dadi kumpule para manggalane yudha kuwi sabeneré ana upacara suci to, Le. Nggih. Ayo, ayo Kang diwiwiti yo, Le. Monggo panjenengan Mas Sader kalian adhi kandipun dipanaken. Haider. Ayo monggo monggo Mas Sader. Haider. Der. Oto barisane te. Nggih nggih nggih. Siap. Der. Durit durit. Haider. Bae. Karo anu kae. Aman jaman nopo kae. Ngerti toh. Hei iki lho, tae. Kangen Amanda Manopo. Nanti lho. Mas. Aku lari aku. Halo, bayi mau, Dad. Si polisi mulu. Pacok. Oh iya, bagus tadi diurusi dah. Ngono lho, ya. Andre, sampe. Kalian sih. Kayak masane bocah ya toh. Maju lo gambue. Gambue maju no. Kancane ya dipikir no, Der. Ya dipikir no kancane. Ora utane. Kok ketik ah. Kuning iku. Kumpule para dulur sampun niki. Nggih. Nuwun kepada matur dumateng para rawuh ingkang sami katerang lenggah ngiringi sedayanipun. Menangka purwane katon langkung rumiyin kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma shalli 'ala Muhammad, Allahumma shalli 'ala Muhammad, Allahumma shalli 'ala sayyidina wa maulana Muhammad. Dumateng para bapak Inggriki kula minangka sesulipun Mas Adir yang sak warga dek rikala semanten gak ada nadar ta ujar ujaripun mbok bilih ingkang rayi wantun sunat badhe dipun tanggapaken jaranan terus Mas nggih pramila wonten dinten ingkang dados pepilanipun Mas Adir sak warga tebih dipun ranti celak ingkang damel ngeluarin nadar sak lepasing kupat luar silebaring beras kuning ampun wonten bumi nagih janji dan yang nagih utang dino nagih semuanya sinaksana nagelaring suni budaya pesona blambangan oke sak sampun menerawe pesona blambangan Mas Adir yang sak keluarga saketo kalis ing sambikolo datan wonten rubedo wiwet dinteniki ngantos sakaminipun bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad